Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Monggo kita nglair no syukur lan puji kanti kerawuan wulan ingkang suci. Ningkataken ibadah puasa lan ngaji salat tarawih uga maos kitab suci. Sopo wong gelem mempeng ibadahe ngakeh no dungo ing wulan Ramadhane kanti mantep ono ing lahir batine Gusti Allah nikelaken ganjarane. Poso iku ramung nyegah mangan ngombe ing wektu raina wulan Ramadhane. Tetapi uga nyegah penggawe dosane supaya bisa suci lahir batine. Menawa wis tutup poso Ramadhane kita enggal ngetokno zakat fitrahe kanggo ngresiki dosa uga badane. Bali wulan Syawal do lebur dosane. Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Salli wa sallim da'iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada.